Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten punika, bocah-bocah badhe nyinaoni Sekar Pangkur malih kalian Bu Hidayah. Kala wengi bocah-bocah sampun nyatet Sekar Pangkur nggih. Nggih menika sak pada. Nah, saiki bocah-bocah nyoba nyinaoni kasusastran kang ana ing tembang macapat Pangkur. Apa sing diarani pada iku? Pada yaiku arane tembang macapat saben sak lagu. Dadi sak pada kuwi sak bait cah. Nah, sakmene iki jenenge sak pada. Nggih. Nah, sak pada nek basa Indonesiane ya kuwi sak bait. Sakniki salajengipun angka kalih yaiku guru gatra. Arane larik ing tembang macapat. Nah, larik kuwi uga diarani baris. Nah, iki sing diarani larik. Nah, Sekar Pangkur kang winarna. Nah, kuwi diarani sak larik. Iki gatra kepisan kapindho kaping 3 sekawan gangsal 6 7. Dadi guru gatra ing tembang Pangkur iku wonten 7. Guru gatra tembang Pangkur yaiku 7. Ji, ro, lu, pat, mo, nem, to. Saiki ingkang angka 3 guru wilangan cacahe wanda saben sak gatra. Wanda kuwi suku kata. Nah, dadi sing diitung suku katane. Piye carane? Nah, ya iki diitung suku kata. Sekar Pangkur kang winarna. Ana 8. Saiki gatra kapindho. Labuhan kang kanggo wong ngaurip. Labuhan kang kanggo wong ngaurip. 11. Saiki gatra kaping 3. Ala lan becik puniku. Diitung malih. Ala lan becik puniku. Wonten 8. Saiki gatra sekawan. Prayoga kawruhana. Diitung prayoga kawruhana. Wonten 7. Saiki gatra gangsal. Adat waton puniku dipun kadulu. Wonten 12. Gatra 6 wonten 8. Saiki gatra 7 uga wonten 8. Coba dicocokake. Nah, sampun sami nggih. Nah, saiki guru lagu. Tibane swara ing pungkasane gatra. Swara paling mburi, huruf vokal wae yaiku ana a, i, u, e, o. Dadi pathokane tembang Pangkur yaiku 8A 11I 8U 7A 12U 8A 8I.
Watake tembang pangkur ya iku seneng, antepan ati lan gagah. Mula pantes kanggo nyritakake crita kagol, mangkelake pitutur kang disebabake rasa mangkel lan uga kahanan paprangan. Saiki angka 7. Cakepan ya iku tetembungan ing sakjerone tembang. Nah iki sekar, pangkur, kang, winarna. Iku tembang kata-kata. Titilaras ya iku angka-angka lelirune swara gamelan. Nah, lu mo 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 lu lu. Lah ngono kuwi. Utawa ning basa Indonesia sing diarani tangga nada. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.